sangre de co ya. Jonggo kanda bene noro mari kita aku sana saking negeri manca tuwi kono masjid dama kawita mau wali songo kangangin thank you.
Kali kan,
Sesaji ingkang sampun dipun pasuk kataken mbok bilih wonten salapatipun utawi kathah kekiranganipun sesaji menika kula nyuwun sih dumugi samudra sepanat sami utawi pangapunten. Monggo dipun saji ingkang kawonten menika. Nuwun, nuwun, nuwun. Pengendangnya yang ngelur napas alon banget. Nul, ya tolong jalan. Teman-teman yang mau jalan.
Ya iya. Wis mandan berenet-berenet karep tiba ya banyune. Sing alus-alus disit ya kena. Yeah.
Biasanya jaluk kolo-kolo. Siji ora dikumbang kolo kolo katok pingin urung dikumbang Wadah pengaruh
pura-pura tak anggole osi ngemat-mat